Iya. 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 Ya bungsu, awak dhewe senajan to sasine tur sura. Entuk siraman kenenge umum. Panjang umur. Lah iya. Pesan ing nomor kalih eling-eling momong saping gunung. Wenehe. Telu. Monggo kidha budaya. Jo busuk kelebak yunining santi yeni lastri dan dongatik makaryo
sing tangga telu mesti siling mari gone Pak Wakinan. Dewi pengantuk Pak Kerobatan Beso jangkep panen monggo Patri Dilemak sono lengser makan main besan raji iling-iling ngodeng anak katempen caping gunung mati romani dosok hidup iya. Kami sekarang monggo Pak juga diculing Pak Dinardi, Pak Desri Nardi di rumah pada juga di karo bagom yang mundur kok bagian karena ngajar Pak Renat masaran iya elok Mbak Yusuf Giyo pahit joget yobin wong ledia dong dan mundu ya bakal bobrok dong anu bagus tren tikus kawan gangsel buat gimin son ini kayaknya gak melu ulang tahun loh sonmu saya kebukatan Thank you.
Turan yo menak wong tayuban.
Alhamdulillah rabbil alamin. Matur nuwun Mbah Jubati Mbah Kusir. Ya. Pesanipun Pertiwi Katamen mari kangen. Iya lah elok ae. Pertiwi mari kangen. Nggak ngleru mbal ras kuwi mbal wandawu iki. Kowe gending ora Pertiwi kowe. Mari kangen mbal ras dawu. Semoga pesan ingin nomor sekawan dosa. Oke, yupil kasih jambi mong. Pertiwi, mari kangen. Grido, gitu ya. Semoga Bapak Nardi, Bapak Sinardi, Bapak Jumadi, Dewa Rawa yang Bapak Kantok, Pak Kelamatan Besong, Latri Dilemas Tuan Mulai Ester, makan dengan besar dan wajib. Pertiwi, mari kangen. Pak Kira Mani gosok nih, gue deyo, seodoh.
mandung ri. Terus sedherekipun mundhak kula Bapak Santo saking Gupak durakane ambien Dewa Parmin Gupak ya dipun tawune mati munisan jajah seblat 45 pancer ning tamu iki ya saka Trenggang ya Lumbuk Trenggang singko Brangkidul kali ya Lumbuk niki Brangkidul kidul kali Kitaraman Sidoarjo terus masaran iya elok tenan singko lumantar kae ndak mundu kae ya iya kembali pesan wajib mandung gubuk asmoro tanduk maling li lo gelo oh gelo kira aku nek li lo Bandung gubuk asmoro terus gelo Bandung gubuk gelo wong kentane gede jani gelo atine sae wangga kadang krida budaya
Anu sagung ing karayan pepundi bertamu jadi pikantuk pakromatan pesut jangkep panen monggo kuatri di lemak sono alanya selanjutnya main besar nama si Gending Bandung Gubuk Asmoro Katamen Malik Gelo gila saya lupa di juga di baju badi lah. Jadi sudah kari barang atos monggo Duko Usman Duko Jenang Sukodono Setu Kekiri Kondang Duo Jagok Uperak Oh!
Aku orang
Purbawaseso katur kimanduli. Kisah kok karang dowo sekarang dia